Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Susan muallif hadzal kitab Syekh Nabi Muhammad Maulana Al-Tuhami wa jami'il muassis fi hadzal ma'had. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walal musannifu rahimahullah ta'ala nafa'anallahu bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fihi lan iku ing dalem hadis Wa fihi lan iku ing dalem hadis an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu marfu'an hale rupa hadis marfu', berarti hadis sing sanate niku sambung nyampe Kanjeng Nabi. Dawe kullu sababin utawi saben-saben sebab wa nasabin lan saben-saben nasab iku yang koti uputus apa kullu sababin wa nasabin yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat ma khala selagine ma khala ngeliyani ing kullu sababin wa nasabin nasabi sababi ing sebab ingsun wa nasabi lan nasab ingsun. Didhawuhi Kanjeng Nabi, segala nasab pada hari kiamat itu terputus kecuali nasabku. Wa kullu bani unsa utawi saben-saben anak wadon iku asobatuhum utawi nasabe kullu bani unsa iku li abihim maring bapake kullu bani unsa. Ma khala waladi Fatimah ma khala ngeliyani apa kullu bani unsa walada Fatimata ing putrane Sayyidah Fatimah. Fa inni mongko sak temene ingsun ana ya ingsun iku abuhum bapake waladi Fatimah. Wa isbatuhum la nasabi waladi Fatimah. Berarti memang wonten hadise nggih. Ada hadisnya Rasulullah dawuh bahwa memang dalam tradisi selama ini ya yang namanya nasab itu kan bin ya. Ataupun kalau perempuan sekalipun binti kan dinasabkan kepada bapaknya. Tapi khusus Kanjeng Nabi, ya, khusus Sayyidah Fatimah itu tetap dianggap sebagai nasab. Ya, jadi Sayyidina Husain bin Fatimah bisa. Jadi kayak Sayyidina Isa ibnu Maryam itu loh. Walaupun Sayyidina Hasan bin Ali, tetapi nasabnya diambilnya juga dari Sayyidah Fatimah. Jadi secara nasab tetap ke Rasulullah. Sumakola nuli dawuh sinten An-Nazimu Kiai Nazim rahimahullahu taala wa ba'da hamdilan ing dalem sakwise muji ingsun fahaka mongko ngalapo sapa sira sahihe kanca ingsun mangzumatan ing nazaman tufidu kang aweh faedah apa nazam fin nikahi ing dalem nikah. Nah, niki sampun mulai masuk ke pembahasan. Qala dawuh sapa jama'atun golongan min ahlil ilmi saking ahli ilmu. Ya utawi wa ba'da hamdi iku faslul khitabi misah pembicaraan. Alladzi khitab
utituhu kang den paringi ing alladzi sapa Dawudu Nabi Dawud alaihi salam. Intaha wis tutuk apa qala al jamaah. Waktulifa lan den persulaya akan apa fi awwaliman kawitane wong takallama kang ngucap sapa man biha kelawan kalimah wa ba'da hamdi. Wal asyhuru tawi kang masyhur iku annahu sak temene man iku Dawudu Nabi Dawud alaihi salam. Wa kana lan ana sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yastamiluha nglakokaken sinten Kanjeng Nabi ing hamdalah hamdi niku wau fi khutbatihi ing dalem khutbah Kanjeng Nabi wa ghairiha lan sakliyane khutbah. Wa ya utawi hamdalah iku kalimatun kalimat yuk takang den tekaaken apa biha kalimat lil intiqali krana pindah min uslubin sangking dalan siji ila akhara maring dalan kang weneh. Wa takunu lan ana apa lafat wa ba'du wa ba'da hamdi iku ma'a amma sartane lafat amma. Jadi lafat amma ba'du niku. Biduniha kelawan tanpa amma kama huna kaya ing dalem kene nadzam. Ai wa ba'dama tegese ing dalem sakwise perkara taqaddama kang wis dingin apa ma minal basmalati saking bismillah walhamdulillah lan walhamdulillah wassalatu an sholawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi sallallahu alaihi Fahaka mengko ngalapo sapa sira soha tegese ngalapo sohi tegese ngalapo sapa sira ai fakhud tegese mengko ngalapo sapa sira ya sahibihi kanca ingsun. Jadi maksudnya adalah siapa orang pertama yang mengucapkan amma ba'du? Bila wonten pertanyaan, amma ba'du itu orang pertama yang mengucapkan siapa? Menurut para ulama yang mengucapkan adalah Nabi Dawud. Jadi Nabi Dawud adalah orang pertama kali yang mengucapkan amma ba'du. Nah, Rasulullah juga setiap kali khutbah pertama baca bismillah, hamdalah, ya, terus sholawat, habis itu juga diakhiri dengan amma ba'du. Fa sahih utawi lafat sahih iku munada murakham ala isqati harfin nida'i ngatasé ngguguraken huruf nida. Wa qauluhu utawi pengendikane Kiai Nazim mangzumatun rupane lafat mangzumah ai arjuzatun tegese nazam bahar rojas. Tufidu kang awe faedah apa arjuzah fin nikahi ing dalem nikah ai fi huquqiz zaujaini tegese ing dalem pira-pira hake bojo loro bojo lanang lan bojo wadon. Pamalan perkara ya ta'allaku kang berhubungan apa ma bidzalika kelawan mengkono-mengkono huququz zaujaini min adabid dukhuli saking adabe jima wal walimati lan walimah wal watilan tegese jima wa kaifiyatihi lan tata carane jima wa ghairi dzalika lan sakliyane mengkono-mengkono kabeh. Wah, summa annan nikahan uli sak temene nikah iku tak tarihi anyar teka ing nikah apa al ahkamu pira-pira hukum al khamsatu kang 5. Yakunu ana apa nikah yakunu ana apa nikah iku wajiban wajib. Ya, menikah itu hukumnya ada 5. Ya. Jadi hukum nikah itu ada 5. Yang pertama adalah wajib.
Wa zalika utai mengkono-mengkono wajib iku fi hakiman ing dalem hake wong raja kang ngarep-ngarep sapa man annasla ing keturunan. Walam yakhaf lan ora wedi sapa man az-zina ing zina. Bitarkihi kelawan nikah kelawan ninggal nikah. Raghiba padha uga demen sapa man. Apa? Bitarkihi kelawan ninggal nikah. Raghiba fihi. Oh. Berarti iki enten sing ilang niki. Lafate pripun? Fi hakiman raja an-nasla. Fi hakiman ing dalem hake wong. Terus qadara kang mampu sapa man alaihi ing atase man terus wa khaufa zina lan wedi zina. Terus lafaz sakwise berarti niki wonten sing ilang ta mriki. Wa yakunu lan ana apa nikah iku mangduban den sunahaken. Terus coba nyambut. Sini kok langsung yang kedua, yang pertama kok mboten enten. Bismillahirrahmanirrahim. Wadzalika utai saya ulangi nggih. Yakunu wajiban wadzalika utai mengkono wajib iku fi hakiman ing dalem hake wong qadara kang mampu sapa man alaihi ngatasi nikah. Wa khofalan wedi sapa man az-zina ing zina. Ya. Jadi itu yang pertama. Yang pertama nikah itu wajib ketika apa? Ya. Ketika dia sudah mampu. Mampu itu maksudnya bagaimana? Ya, kan manistato aminkumul ba'ah falyatazawwaj. Barang siapa yang sudah punya ba'ah. Ba'ah itu kan kemampuan. Kemampuan ini dimaknai mau macam-macam. Tafsirnya mau macam-macam. Tafsirnya kangge santri ya ba'ah itu yang penting duwe syahwat. Ya. Yang penting sudah berumur, yang laki-laki punya syahwat, yang perempuan punya syahwat, ya sudah berarti itu bisa menikah. Dan apa? Wa khaufa az-zina. Kalau dia enggak nikah, dia terjebak pada perzinahan. Maka itu hukumnya wajib. Wis ndang rabi itu. Ya, itu wajib. Terus yang kedua wa yakunu lan ana apa nikah iku mangduban den sunahaken. Yang kedua nikah itu hukumnya sunnah. Sunnah itu boleh nikah, boleh tidak. Wa zalika utai mengkono-mengkono mandub iku fi hakiman ing dalem hake wong. Ya. Raja kang ngarep-ngarep sapa man. Ya, ampun, berarti iki sama ini kali ini. Raja kang ngarep-ngarep sapa man an-nasla ing keturunan. Walam yakhaf lan ora wedi sapa man az-zina ing zina bitarkihi kelawan ninggalaken nikah. Raghiba padha uga demen sapa man fi ing dalem nikah amla utawa ora demen. Jadi yang kedua adalah hukumnya sunnah. Buat siapa? Buat seseorang yang menginginkan keturunan. Itu hukumnya sunnah. Yang kedua adalah dia kalau seandainya nggak menikah, dia nggak melakukan zina. Nah itu juga hukumnya sunnah. Walaupun sebenarnya dia juga suka dengan pernikahan. Atau orang yang benci dengan pernikahan. Itu hukumnya adalah masuk dalam kategori sunnah. Walau qata'ahu lan lamun megot apa nikah ing man an ibadatin saking ibadah ghaira wajibatin kang ora wajib. Wa yakunu lan ana apa nikah iku makruhan makruh. Ada juga ya menikah justru hukumnya makruh. Makruh itu kan dibenci sama Allah. Wadzalika ta mengkono-mengkono makruh iku fi hakiman ing dalem hake wong. La roghibau kang ora demen, la roghbata kang ora ana demen iku maujud lahu maring man fihi ing dalem nikah. Jadi orang yang tidak gak seneng blas lah. Ibaratnya kalau orang laki-laki ndelok wong wedok gak duwe syahwat blas. Atau seorang perempuan lihat laki-laki sudah kayak kancane dhewe. Jadi sudah
biasa itu, melihat manusia itu biasa, wis dadi wali mungkin. Ya, itu ketika orang seperti itu, maka itu nikahnya justru makruh, ya. Jadi menikah malah makruh hukumnya. Wala yarjulan orang ngarep-ngarep sapa man naslan ing keturunan, atau dia sudah enggak menginginkan keturunan, aku wis ora butuh karo keturunan. Itu hukumnya malah makruh. Apakah ada? Ya adanya hukum ini kan berarti adanya kasus. Ya. Wa yaqta'uhu lan megot apa nikah ing man an ibadatin saking ibadah ghaira wajibatin kang ora wajib. Atau misalkan ya, saya enggak mau menikah. Kenapa? Aku lek nikah ra iso salat duha. Ya, atau nanti kalau saya nikah nanti enggak bisa salat tahajud. Ya. Nah, itu kalau prinsipnya seperti itu, wah itu bisa makruh menikah malah. Ya. Itu yang ketiga. Wa yakunu lan ana apa nikah iku mubahan mubah. Berarti mubah ini ya berada di tengah, dia netral. Jadi ya enggak wajib, ya enggak sunnah, enggak makruh, juga enggak haram. Wadzalika ta mengkono-mengkono mubah iku fi hakiman ing dalem hake wong lam yakhaf kang ora wedi sapa man az-zina ing zina. Ya, yang mubah ini adalah seseorang yang sudah tidak ada khawatir sama sekali untuk melakukan zina. Walam yarjulan orang ngarep-ngarep sapa man naslan ing keturunan, dia juga enggak mau keturunan. Walam yaqta'ulan ora mutus apa nikah ing man an ibadatin saking ibadah ghairi wajibatin kang wajib. Jadi dia menikah atau tidak ya sama saja, artinya amal-amalan yang sifatnya tidak wajib itu ya tetap jalan. Maka hukumnya dalam posisi seperti ini itu adalah mubah. Wa yakunu lan ana apa nikah iku muharraman den haramaken. Nah, bahkan ada nikah justru haram, enggak boleh. Wa dzalika utai mengkono-mengkono haram iku fi hakiman ing dalem hake wong. Ya deru kang bahayani sapa man bil mar'ati kelawan wong wadon. Siapa? Orang yang ketika menikah dia justru membawa masalah. Membawa masalah dalam arti bagaimana? Ya, misalkan kalau dalam kasus sekarang orang kena HIV, ya, HIV AIDS itu kan nggak bisa, penyakit yang penularannya salah satunya kan lewat berhubungan seksual. Lah orang seperti ini menikah justru haram. Karena apa? Penyakit itu akan menular ke istrinya, nanti ke anaknya. Ya. Jadi man yadurru bil mar'ah. Jadi yang di situ membawa bahaya bagi perempuan. Atau apa? Ini contohnya bi adami wat'in, ora bisa jima, ya karena apa namanya sudah nggak bisa berdiri misalkan, atau umurnya sudah lewat gitu, itu juga nggak boleh. Atau nggak punya alat kelamin, itu juga nggak boleh. Itu justru malah haram, ya haram, nggak boleh. Kasihan perempuannya. Au nafakotin atau utawa orang ngekei nafakoh. Nah, jadi laki-laki menikah tapi ranti duit, ya, nggak bisa menafkahi. Nah, ini bisa masuk kategori haram ini, ya. Jadi yang namanya nikah itu ya harus siap memberi nafkah. Au kasbin muharramin utawa pekerjaan kang den haramaken, ya. Atau menikah, ya, dia benar orang kaya gitu. Lalu ingin menikahi perempuan, tapi pekerjaannya apa? Ya. Pekerjaannya adalah dari sebuah bisnis yang diharamkan misalkan. Bisnisnya adalah ya bisnis jual beli narkoba misalnya. Nah, itu berarti orang seperti ini nikahnya itu justru haram. Karena apa? Karena dia memberikan nafkah dari rezeki yang haram. Ya. Walau lirohibin lan senajan maring wong kang demen, ya. Walaupun di situ dia itu orang yang suka dengan pernikahan. Lam yaksha kang ora wedi sapa wong anatan ing zina, ya. Wa hadza taqsimu utawi kila pembagian iku yajri lumaku apa mislu sepadane hadza fil mar'ati ing dalem wong wadon.
Lah kelima ini tadi berlaku bukan hanya untuk laki-laki tapi juga untuk perempuan. Nah, jenengan ini masuk kategori yang mana? Kalau kategori yang pertama berarti ya wajib, ya. Sudah tidak bisa nahan syahwat berarti ya cepat-cepat nikah. Wa zadalan nambahi sapa Ibnu Arafah, Syekh Ibnu Arafah wajahan ing wajah, akhir kang wenek. Fi wujubihi ing dalem wajib nikah. Alaiha ing atase mar'ah. Syekh Ibnu Arafah menambahkan kriteria tambahan khusus untuk perempuan. Wa huwa utai wajhan iku ajzuha. Iku ajzuha apese mar'ah. An kutiha sangking panganan pikuatane mar'ah. Wa adami satriha lan ora anane tutupe mar'ah bigoirihi kelawan sak liyane nikah. Jadi perempuan, kalau tadi kan laki-laki wajib nikah itu ketika sudah dikhawatirkan dia berzina. Ya. Perempuan ada tambahan lagi. Ya. Kriterianya apa tambahannya? Perempuan wajib nikah itu ketika dia sudah tidak bisa bekerja. Ya. Jadi dia sebenarnya sudah balik, sudah berumur, tapi nggak bisa menghidupi dirinya sendiri. Lah itu wajib nikah. Karena nanti kan akan dinafkahi oleh suaminya. Atau yang kedua, wa adami satria, dia sudah tidak bisa menjaga diri. Artinya apa? Misalkan ada seorang cewek pulang, habis dari pondok pulang, ketika dia pulang itu ramai fitnah. Karena saking ayune misalkan, akhirnya kan menjadi fitnah di masyarakat. Dia sudah nggak bisa menutup diri, menjaga dirinya sendiri. Lah dalam kondisi seperti ini, wajib itu nikah. Bukan lagi sunnah, bukan lagi yang lain. Jadi lek gak nikah, kena dosa mendino. Tiap hari mendapatkan dosa. Wa ila hadhil aqsami lan maring ikilah pira-pira pembagian al khamsati kang 5 asyara awa isyara sapa al-allama al-Judari. Syekh al-Judari rahimahullah biqauli kelawan dawuh Syekh al-allama akhirnya disimpulkan dalam sebuah bait syair wajibun lan wajibun lan iku wajib alal ladzi ngatasé wong yaksha kang wedi sapa alladzi azzina ing zina tazawwujun utawi rapi bikulli halin kelawan saben-saben tingkah amkana kang memungkinkan apa hal wazida lan den tambahi fin nisa'i ing dalem wong wadon apa faktul mali ora duwe bondo. Jadi perempuan yang miskin itu yang tidak punya harta itu nikahnya hukumnya wajib. Walaisalan ora tinemu sapa munfikun wong kang nafakoi siwar rijali sak liyane wong lanang. Dan dia tidak menemukan seseorang yang bisa menafkahinya. Jadi misalkan wong tuane pun angkat tangan ya, karena sudah balik yang perempuan, nah itu wajib nikah. Wa fi diya'i wajibin lan ing dalem kasiyosiyane wajib wa nafaqati lan nafaqah lan iku ing dalem kasiyosiyane wajib wa nafaqati lan nafaqah minal khabisi sangking perkara kang haram hormatun utawi haram nikah muttafaqatun kang den sepakati liraghibin maring wong kang demen nikah auraji naslin utawa wong kang ngarep-ngarep keturunan yundabu den sunahaken apa nikah. Wa in bihi lan sak temene kelawan nikah yudayu dadi kasio-sio apa ma ibadah la yajibu kang ora wajib apa ma. Wa yukrahu lan den makruhaken bihi kelawan nikah yudayu dadi kasio-sio apa annaflu sunnah. Oleh salan ora ana iku fihi ing dalem wong apa ragbatun demen nikah au naslun utawa keturunan. Wa ining tafalan lamun dadi kasepen. Wa ining tafalan lamun dadi kasepen apa ma perkara yak tadi kang natrapi apa ma hukman ing hukum. Hukman ing hukum ado kang liwat apa hukum. Jaza mengko wenang apa an nikah
bisawi kelawan sempurna al murtado kang den ridhoni. Ini nadom ini menjelaskan ya penjelasan tadi niku. Waktu lifalan den persulayaaken apa hal ana ta nikah utawi nikah iku afdhalu luwih utama. Awit takhalli utawa nyepi menyendiri lil ibadati krana ibadah utawi nyepi lil ibadati krana ibadah iku afdhalu luwih utama. Jadi ketika ada pertanyaan, kalau disuruh milih menikah atau ibadah. Nah, di sini pertanyaannya sebenarnya ya pertanyaan yang aneh itu, karena nikah itu ibadah. Ibadah itu salah satunya dengan nikah juga. Ya, misalkan kok disuruh milih salah satunya, kamu pilih ibadah atau pilih nikah. Ya. Warrajihu utawi kang unggul, iku annal afdola sak temene kang lebih utama, iku aljam'u ngumpulaken bainahuma ing dalem antarane nikah lan ibadah. Ya jawabannya adalah keduanya. Kalau bisa dipilih dua-duanya, kenapa salah satu? Li'anna nikah krana sak temene nikah iku laisa ora ana apa nikah iku mani anyegah minat takhalli sangking nyepi lil ibadati krana ibadah. Kenapa kok seperti itu? Karena ya bukan berarti ketika kita menikah itu meninggalkan ibadah, tidak seperti itu. Waqat taqarrara lan temen wis pesti apa ana arkana nikahi sak temene rukune nikah iku khamsatun ana 5. Jadi rukunnya nikah itu ada 5. Al-aqidani rupane wong kang akad loro. Jadi ada 2 orang yang akad, wahuma utawi aqidani ku azzauju bojo lanang, wal waliyulan wali nikah. Wal maqdulan wong kang den akoti sapa alaihima ing atase al wahuma utawi waha. Ini waha seharusnya niki. Utawi maqut iku azzaujatu bojo wadon. Wahuma utawi maqut alaihima iku azzaujatu bojo wadon wasidakulan mahar. Nason kelawan pertelo. Kama fi nikahi tasmiyati kaya ing dalem nikah ngarani mahar. Au hukman utawa secara hukum kama fi nikahi tafwidi kaya keterangan fi nikahi tafwidi ing dalem nikah masrahaken wasiwati lan sigot. Wal mahru utawi mahar wasiwatu lan sigot wazaujani lan bojo lanang lan bojo wadon. Umal waliyun uli wali iku jumlatul arkani jumlahi piro-piro rukun. Di rukun nikah itu harus ada pihak mempelai laki-laki, mempelai perempuan, wali. 3, terus keempatnya adalah mahar. Ya. Mahar. Dan yang terakhir adalah sigot. Sigot itu berarti ya ijab qabul. Lakin qala tetapi ini dawuh sapa al khitabu Syekh Khatib rahimahullah. Az-zahiru tawi zahiri iku anna zauja sak temene bojo lanang wa zaujata lan bojo wadon iku rukun loro. Tapi menurut ulama yang lain Syekh Al-Khattab jadi pihak laki-laki dan perempuan itu dipisahkan. Berarti ada 6 rukun. Li'anna hakikatan nikah krana sak temene hakikate nikah iku innamatu jadu angin pestine den temokaken apa hakikat bihima kelawan azzauju wazaujatu. Karena pernikahan tidak akan pernah terjadi tanpa adanya kedua mempelai. Ya. Wal waliyu tawi wali wasighatu lan sigot iku syartoni syarat loro. Ailu khurujihima tegese krana metune
wali lan sigot andatin nikah sangking date nikah. Wa ammas sidaku anapun utawi mahar mas kawin wasyuhudu lan saksi fala yang bagi mengko ora sayukja apa adduhuma ngitung asyuhud as-sidak wasyuhud minal arkani sangking pira-pira rukun wala minasyuruti lan ora sangking pira-pira syarat liwujudin nikahi maring wujude nikah bidunihima kelawan tanpa as-sidak wasyuhud li annal mudirra krana sak temene bahaya iku iskotus sidaki ngguguraken mas kawin waddukhuli lan jima bila syuhudin kelawan tanpa saksi. Waqat nazama lan temen nazamaken sapa al alamatu wong kang banget alimi al muhaqqiqu kang muhakkik nyatane Abu Abdillah Syekh Abu Abdillah Sayyidi Muhammad Ibnul Faqih Al-Allamah Abul Qasim bin Saudah rahimahullah ma ing perkara istadharahu kang amrih mertelaaken ing ma sapa Al-Khattabu Imam Al-Khattab rahimahullah biqaulihi kelawan dawe Syekh Abu Abdillah inna nikah sak temene nikah iku hukmuhu utawi hukume nikah iku annadbu sunnah. Jadi tadi hukum nikah itu kan ada 5. Tetapi hukum asalnya nikah ya, hukum pertama kali nikah itu adalah sunnah. Jadi hukumnya kalau tanpa semua sebab itu tadi, hukumnya adalah sunnah. Sunnah ya sunnah Kanjeng Nabi, ya sunnah dalam arti fikih. Ya. Makanya kan an nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Jadi nikah itu adalah bagian dari sunnahku. Barang siapa yang membenci sunnahku ya bukan dari bagian dari umat Kanjeng Nabi. Alama yang ngatasi kaul soha kang sapa ma min madhabina sangking madhab kita yakni madhab Syafi'i naklan sangking arah nukile ruknahu tawi rukun lorone nikah iku zaujani bojo lanang lan bojo wadon syartuhu tawi syarat nikah iku waliyun wali sigatun lan sigat la ghairu ora ana liyane fil muhassalin dalam perkara kang den hasilaken wasyaidani utawi saksi loro iku asyaratu syarat fid dukhuli ing dalam jima wal mahru utawi mahar iku tardiyun bangsa kelaku alal makuli ing atase perkara kang den ucapaken wa syartu isqatis sidaki utawi syarat ngguguraken mas kawin iku yajri lumaku apa syartu ala fasadil mahri ngatasi rusae mahar duna hajrin tanpa nyegah hadza utawi kila dawe Syekh sinten wau Syekh Muhammad Syekh Abi Abdillah ku alladzi perkara sahahahu kang nyohehaken ing alladzi sapa annaqadu wong kang akeh bicarane wa kullu dzi hajiyin lan saben-saben wong kang duweni akal lahu iku keduweni annaqad mangkodun utai perkara kang den anut utai perkara kang den anut utai perkara iku hadza ikilah keterangan waqat warada lan tumeka fil hading dalem gegere alan nikahi ngatasé nikah
Wa targhibi lan dedemen fihi ing dalem nikah apa ahadisun pira-pira hadis. Wa atharun lan pira-pira dawuh sahabat kasiratun kang akeh. Jadi beliau selanjutnya ingin menunjukkan hadis-hadis, ya, entah itu hadis marfu berarti hadis yang langsung dari Rasulullah, atau asar. Asar itu berarti hadis mauquf, hadis yang dari para sahabat, atau ucapan sahabat sendiri itu asar, atau dari sahabat tapi dinisbahkan ke Kanjeng Nabi, itu hadis mauquf. Rawang riwayataken sapa Imam Ahmad fi musnadi ing dalem musnate Imam Ahmad. Anna rajulan sak temene wong lanang iku dakhala manjing sapa rajul ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yukalu den ucapaken lahu maring rajul sapa Akaf, arane Pak Akaf. Kala mengko dawuh lahu maring rajul sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Akaf, Akaf. Alaka apa ta iku keduwene sira zaujatun utahe bojo wadon. Dawuhe Kanjeng Nabi, he Akaf, awakmu duwe bojo apa durung? Kala mengko jawabe sapa Akaf, la dereng Kanjeng Nabi. Kala mengko dawuh sinten Kanjeng Nabi, wala jariyah lan budak wadon. Duwe budak wadon apa ora? Zaman dulu kan masih ada budak perempuan ya sebagai pengganti istri. Kala mengko jawab sapa Akaf wala jariyah lan mboten gadah budak wadon. Kala mengko jawab kala mengko dawuh sinten Kanjeng Nabi wa anta utawi sira iku bi khairin wong kang bagus. Musirin tur wong kang sugih. Awakmu iku wong melarat apa wong sugih? Seperti itu. Akhirnya si Akaf menjawab, kala mengko jawab sapa Akaf wa ana ta ingsun iku bi khairin wong kang bagus musirin kang sugih. Nggih Kanjeng Nabi, kula niku wong apik-apik tur sugih. Kala mengko jawab sapa sinten Kanjeng Nabi, anta ta sira iku min ikhwanis syayatin, dulure setan. Ya. Langsung dijawab kali Kanjeng Nabi, oh lek ngono awakmu iku kancane setan. Ya. Berarti apa? Saking pentingnya nikah. Jadi sudah punya pekerjaan, dari keluarga baik-baik, sudah berumur, kok belum nikah, koncone setan. Wah, ngeri ini. Lau kunta lamun ana sapa sira iku minan Nasara, saking wong Nasrani, kunta mengko ana sapa sira iku rahiban pendeta. Min ruhbanihim saking pira-pira pendetane Nasara. Bahkan beliau melanjutkan lagi, kamu itu seandainya orang Nasrani sudah jadi pendeta. Karena pendeta kan nggak boleh nikah. Min rubanim sangking pendetone Nasara inna min sunnati wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.